Carane goleki dina sing apik kanggo nentokne ijab kabule manten. Nah, dadine wong Jawa ki lah arepe apa-apa ya diitungi. Lah carane piye? Pertama ya kudu ngerti neptune dina lan pasaran. Lah kudu dieling-eling neptune dina kuwi dimulai kok Jemuah. Jemuah kuwi 6, Setu ki 9, Akad ki 5, Senen 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8. Nah, tak baleni neh. Dadine neptune dina kuwi dimulai saka Jemuah ngene. Jemuah 6, Setu 9 ya to. Jemuah 6, Setu 9, Akad 5, Senen 4. Ya. Senen 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8. Tak baleni neh. Bene apal. Jemuah 6, Setu 9. Ya, setune 9, aja lali. Lek kleru dibenerne. Setune 9, akate 5, senene 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8. Pasaran. Barono pasarane dimulai saka Kliwon. Kliwon 8, Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4. Kliwon, Legi, Paing, Pon, Wage ya. Kliwon, Legi, Paing, Pon, Wage. Enek 5 pasarane. Dadi Kliwon 8, Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4 ya. Apal sik, kudu apal kuwi sik lek goleki ijab kabule manten dina sing apik apa ya. Kudu ngerti pon kliwon sik. Kok lek wis ngerti pon kliwon penak. Dadine pertama ya kudu ngerti neptune dina. Jemuah 6, Setu 9, Akad 5, Senen 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8. Pasarane neptune Kliwon 8, Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4 ya toh. Kliwon 8, Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4. Kuwi ya, lek wis ngerti ngono didelok pamane mantene jumlahe pira. Engko digoleki neptune manten pira. Contone mantene sing lanang Senen Kliwon, Senen ki 4, Kliwon ki 8, kecike 12, wedoke Akad Legi. Akad ki 5, Akad Kliwon wis kok Akad Legi. Padha kliwone ngene penak lek ngiling-eling belajar sing penak-penak sik. Senen Kliwon karo mantene lanang Senen Kliwon, mantene wedok Akad Kliwon. Senen ki 4, Kliwon 8, jumlahe 12. Akad ki 5, Kliwon 8, 5 karo 8 13. Ya mantene wedok 13, mantene lanang 12. Berarti dadine 20. Nah, 20 kuwi digolekne dina sing digunggung dipara 3. Engko iso turah 2 contone. Pamane wo iki digolekne dina 10-an ki Selasa Pon. Selasa 3, Pon 7, 10 karo 20 pira 35. Lah 35 kuwi dipara 3 entuke 11, ya toh. 11 ping 3 kan ya 3. Kena dipara 3. Nah, digunggung dipara 3. Dadine 35 dibagi 3, ya toh. Bar ngono hasile pembagian mau dipingne 3 entuke pira nggih nyuda 35 kuwi mau entuke 33 35 disuda malih dadi pira kuwi 3 turah 2 to 35 basa para 33 turah 2 lek daerah nggen aku turah 2 wis kenek ngono lho tapi enek neh sing luwih teliti wah iki nganu bener turah 2 tapi 35 ki lek kan manten lanang selawe golekne dina 10-an jumlahe 35 dipara 5 entek enek sing dipara 5 dhisik baru dipara 3 apa iya enek sik dipara 5 lek entek ora wani lek dipara 5 enek sing dipara 5
Para lima entek. Ya. Kuwi digabung ya kenek, sitok di para lima, sitok para telu wis golekne anu ae. Dina sak ndure. Lek dine 10 ra kenek, dina 13-an. Lah dina 13-an ki apa? Enek dina 13-an. Pane akad kliwon. Akad kliwon kaya 13, 13 karo selawe pira? 38. Lah 38 bagi 5 kan ya entuk 7, 35 turah telu. Berarti bagi 5 ya kenek. Bagi telu pira? 38. 38 bagi telu 38 bagi telu entuke pira kuwi? 3 ping 3 songo. 3 ping 38 bagi telu entuk 12. Berarti 36, 38 sudah telung bagi loro kenek. Golekne dina 13-an. Dina 13-an apa ae? Lah padha karo nemtone manten wedok ya apik ta angkat kliwon dina 13-an. Baro 13-an neh apa? Legi karo 8. Legi berarti kemis legi, kemis 8, legi 5. Iya to. Pane dibagi 38 bagi 5 entuk 8 40 entuk 7. 7 ping 5 35 38 bener turah telu. Nah, para 5 sik turah. Bar ngono, lek dipara telu entuke pira? Dipara telu entuke 12. 12 ping 3 pira? 36. 38 sudah 36 turah loro lho. Kenek ya ngono kuwi golek ijab kabeh manten. Lah tapi dengan syarat ya toh. Lek wis temu pamane temu kok ditentokne ijabe Selasa Pon utawa akad kliwon. Utawa kemis apa? Kemis legi 13 to. Dina 13-an. 13 tambah selawe kan ya 38. 38 para telu entuke 12. 12 ping 3 36. 38 disuda 36 entuke loro. 38 para 5. Nek nggih hitungan digabung nek para 5 ya kan ya ora entek. 38 para 5 entuke 7 ping 5 35 38 sudah 35 lho turah telu sitok turah loro sik kenek kuwi lek digabungne hitungan dadine pengetahuan iki ya rena-rena beda desa mawa cara enek sing wani turah siji enek lek ngene aku biasane turah loro para telu turah loro wis wani ora dadaki para 5 tapi aku ya tau krungu enek sing dipara 5 ya wis digabung ae sing luwih penak iya ta lah lek wis ngono kuwi pane temu akad kliwon ki kenek nggih ijaban tapi dengan syarat ora kenek galengan taun ora kenek apa jenenge iki kaloro katelu kapapat kalimo pamane kaya saiki taun dal ki hitungan abogine tanggal 1 Suro Setu Legi berarti mulai jemuah kliwon kuwi ora kenek. Pane apa nyampluk naasan taun. Naasan taun ki ya mulai galengan taun tanggal 1 Suro. Barono tanggal 2 Suro, tanggal 3 Suro, tanggal 4 Suro, tanggal 5 Suro wis ora digawe digribe kae. Dadi 6 dina sakjerone setahun mulai jemuah kliwon Setu Legi akad paing Setu jemuah kliwon Setu Legi akad paing Senen Pon gitu Senen Pon Selasa Wage Rebo kliwon wis ora dingge mergo apa kuwi termasuk larangan taun tegese apa naase taun sakjerone setahun taun dal kan abubine tanggal 1 Surone Setu Legi ngono kuwi bar ngono lha kuwi katut apa ora akad kliwon utawa Senen Pon gak enek kena digawe bar ngono apa naase wong tuwa kuwi sing arepe ngijabne anake kuwi geblake sing tuwek lanang wedok apa ya kuwi disisihi ngono lek ora naas kuwi baru naase manten lek telitine akeh naase manten pupak pusure manten ya aja digawe ngijabne pupak pusur ki wong didelok pamane manten laire Senen Kliwon pupak pusure kan Senen Kliwon Selasa Legi paing Rebo paing pupak besare lek mantene netune akad kliwon pupak pusere
kliwon legi paing Selasa paing ngono kuwi karo nak ase diitungi pamane nak ase manten apa Senin Kliwon Jumat 12 diitung Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Setu Akad Senin Selasa Rebo Kamis Jumat baru ngono diitung nek kliwone mulai kliwon legi paing pon wage kliwon legi paing pon wage kliwon legi berarti Jumat legi nak ase manten sing nektune Senin Kliwon baru no akad paing 13 berarti 13 ya diitung akad Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Setu Akad Senin Selasa Rebo Kamis Jumat ya ta Jumat ya bareng ngono kliwone ya padha kliwon legi paing pon wage kliwon legi paing pon wage kliwon legi paing Jumat paing kuwi ana ase manten ya ora dingge dadine ngitungi manten iki rada rumit tapi lek wis ngerti ya penak jane kuwi disisihi karo enek sisian lek nang desaku kuwi lek Senin paing ora dingge kuwi enek turun temurun iki aja kuwi nang anu geblake Mbah Juga pamane desaku kan daerah Samben desa Tepas dusune Randu Asri kuwi geblake Mbah Juga kuwi ora dingge apa-apa soalnya enek cerita geblake Mbah Juga kuwi kan ceritane Senin paing kuwi dingge jenange ora mateng jenenge biyen jenenge iki ora iso mateng ngono lho mulane desaku kuwi lek dina Senin paing kuwi ora dingge apa-apa mergo apa kenek sikune geblake Mbah Juga soalnya tau kedadean biyen Senin paing nekat duwe gawe jenang ki ora mateng ngono lho mulane disisihi tapi ya aja kaku iki wis jaman modern ngene iki tur penemune beda desa mawa cara cukup semene muga-muga pengetahuan iki mau iso manfaat lan ora kesupen monggo sareng-sareng munjuk atur syukur dumateng Gusti Allah taala kula lan panjenengan tasik diparingi gesang saged nikmati urip wonten ngalam donya lan muga-muga tansah keparingan seger kewarasan boten wonten rubeda sambi kula punapa rejekine kathah sageta damel teng Mekah Madinah sarta boten kesupen salam selawat katur junjungan kula lan panjenengan sedaya ingkang agami Islam mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya angsal sapatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jeneng Rasul lan merga Kanjeng Nabi Muhammad dados lantaran kula lan panjenengan sedaya ingkang ngrasuk agami Islam ngangertosi pimulang suci tur luhur wujudipun agami Islam ingkang sampun sampurna mugia ndadosaken kula lan panjenengan sedaya saged minggah wonten swarga. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi rahayu rahayu rahayu